Saiki genti kowe tak takoki. Pripun? Kowe tegese lak Lek tekok sing angel pisan, eman-eman utekku lek mikir, Mas. Oke, iya siap. Gur adu kecerdasan aku wani. Tresno ning keluarga apa ning Pangeran? Pangeran, Mas, Gusti Allah. Yen kowe diceluk karo keluarga wae mara, yen diceluk Pangeran kira-kira piye? Sik ta, Mas Asus, sik ta, Mas Mano. Aku Juli sik akeh, Mas, akeh. Sik akeh. Utangku beri sik akeh iki. Aku Lho, tegese kowe ora tresno karo Pangeran. Mas, ayo tresno. Ora bekti karo Tresno, Tresno. Malah ngeden-ngeden iki. Mati kapan ora ngerti. Iya, Ning paling ora mempersiapkan yen dipiji sewanci-wanci awake dhewe wis siaga lahir batine. Kuwi rahasia ilahi. Mbuh sing mangkat sampean dhisik apa aku sing keri, apa aku keri sampean sing dhisik, aku ya ora ngerti. Anu sik to, ket aku dhisik to, Mas ayo. Sampean karo aku ki lho ketoke dhisik iki. Oh, mergo abot pikirane iki. Ora, Pak. Lho ketok jeger pitik. Nah iya, irung ya apik bangir. Bolongane madhep ngisor, jajal nek ning dhuwur. Jajali. Ya. Lambe ya apik, miringe iso lurus. Jajal nek ngadeg ngene. Kuwi ya bersyukur. Apa? Iki dekek ning ngisor. Jajal iki dekek ning bathuk. Wah, lucu kowe. Menjadi Wakatibda, Pak. Terima kasih, Pak. Wah, wakil kepala kuwi. Wakil kepala penitipan sepeda teng kene kata menika. Mbok ngomong tukang parkir ngono ngapa to? Gridnya itu biar Alhamdulillah. Sugeng dalu, assalamualaikum Mas Klidik. Sugeng dalu. C, sugeng dalu Mak Cangik Yulimbuk. Alhamdulillah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat nggih, Mas? Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah. Nggih. La haula wala quwata illa billah. Sedaya nampi berkah barokah Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Ya ampun, mugi-mugi sawab saking Mekah Madinah panjenengan tansah lumeber dumateng sedaya warga masyarakat mbringin ngunut sedayanipun Den. Amin ya rabbal alamin. Saya kula kalian Mas gandul sawab panjenengan, muga-muga benjang saged ketularan minggah kaji tindak Madinah. Ya aja mung donga, aja mung nyuwun daftar ben tak Sampun makan. Den, sampun. Reguler apa khusus? Reguler insyaallah tahun 2034. Bidal nggih. Nggih. Alhamdulillah. Mawi Mas kula duka wong dhewe-dhewe urusane kok. Loh, wong dagel bareng nyambut gawe bareng mbok daftar kaji nggih bareng. Mboten saged, kula napa-napa ra iso dhewe dadi siji, Mas. Kula dhewe-dhewe. Sebabnya napa? Sebabnya kula kali niki nyambut gawe profesionalnya nek hubungan kehidupan keseharian itu sendiri-sendiri. Sik, yen jenengan iki lak adike ta pernah. Nggih. Sampeyan bae wis daftar insyaallah 2034. 34. Bidal. Nggih. Kudune kakange luwih dhisik. Sampun. Pun daftar nggih? Sampun, Mas. Alhamdulillah. Daftar apa, Mas? Daftar haji. Alhamdulillah. Insyaallah jadwal kula 2057, Mas. Loh. Kok suwi men to, Mas? Ayo ndang dicepetke. Nek perlu reguler njur Lah ya reguler. Menengke to, Mas. Saged mangke ditukar. Nah, Ngoten ditukar ngono. Haji khusus sing plus ngoten niku. Ya, Karo 7 tahun pun budal. Nggih, Mas, insyaallah niku pun alhamdulillah niki pun nyelengi. Amin amin amin. Iki alhamdulillah pun oleh 1.500.000. Alhamdulillah. 1.500.000. Yes. Aku lak ya suwi banget to kuwi. Mbok ya dicontoh apa wae niat lan kajate, kuwi niat saka kalbiahe ngono lho. Iya wis. Dadi apa wae kuwi ndelok ridho lan hidayahe. Nggih. Iki ora ngerti kok bengi niki lak syukuran to, Mas. Alhamdulillah. Dalu menika aku gumun kok. Pripun? Kula niku ting Tulungagung ini menjadi rekor muri saya nyambut gawe, Mas Cahyo. Amin. Kok saged? Biasane niku lak bersih desa, mantenan, Nggih, sunatan. Laki, sunatan, dalange biasanya Mas Eko, Nggih. Pak Winto, Mas Gondrong. Betul. Ini suatu Kebanggaan. Momentum yang luar biasa, saged nimbali Mas Cahyo Kuntadi, nimbali kula kalih Kritik, lan Sik wonten tambahi. Niken Salindri, Ono Yukesi. Ono Yukesi, mung dalam rangka meresmikan jual beli ayam potong Aninda Bloror menika. Mudah-mudahan Aninda Bloror Contongmu aja mbok teruske. Contongmu ki iso bablas Eh, sing kanggo kersa iki kae lho, kono kuwi lho. Dudu kuwi ta? Loh. Dudu, lormu kuwi lho. Oh gitu. Oh, kuwi. Wong kowe iki maem ning kono kok iso ndadak ora ngerti. Lah, aku madhep rono ya, tak kira syukurane jual beli ayam potong ya. Lah iki lho, mula duwe mripat iki kanggo panyawang sing apik Nggih, kita. Pak. Nyawang sing kanthi permati. Menika Pak sapa ya? Pak Yudi. Loh, kok Pak Yudi sapa? Pak sapa? Pak Andri kok Pak Yudi. Komplite Pak Andri Yudianto. Nah, Pak Andre Yudianto menika alhamdulillah beliaunya menika sampun sukses gelar ringgit ing dalu menika dalam rangka inggih menika bangun nikah, Mas. Alhamdulillah. Ora gemen-gemen, beliaunya itu profesinya jual beli mobil bekas. Lah kuwi kudu di Ini alhamdulillah pun kula tiru, Mas saya. Nang ngono. Saya juga di rumah tuh juga jual beli mobil, Mas. Oh, oh. Cocok duwe sampingan kejaba Nggih. Apik kuwi Nggih, Mas. sampean. Saya tuh juga jual beli mobil tadi, jual mobil, beli beras. Ini yang selalu saya tanamkan. Jual mobil beli beras iki jenenge lak adol-adol. Ora usaha, iki jane maju. Banyak ada apa-apa. Bengi niki lak acarane tasakuran. Tasakuran, Pak. Bangun Lho. nikah. Bangun nikah. Muga-muga tembunge tasakuran insyaallah tetep disekseni untuk ridho hidayah saka Gusti Pangeran. Insyaallah rezekine sak paran-paran tetep nyambung seduluran. Amin. Muga-muga yen bangun nikahan iso ketemu kabagyan kamulyan saha katentreman. Amin. Sik ora lali mujudke pahargyan gelar wayangan, gelar gamelan, sik nimbali dagelan. Engko yen mulih terus bayaran. Perkara bayaran pikir kari sik. Sing penting an. Ngono lho. Sing penting an. Dadi kula lak nderek Nggih, Pak. temen, Mas. Nggih. Lho, Seneng. jajali Pak Andre kaya ngeten niku piyayine grapyake kaya ngeten. Ndi wonge? Eh? Ndi? Kok ngono? Ayo kudu tanggung jawab lho, wis dilunasi ket winginane lho. Pak Andre niku piyayine grapyak semanak, Mas. Bener. Blobo. Sosialnya luar biasa. Lah ya pertanyaannya piyayine sing endi? Wonge sik repot wirawiri. Lah, alah. Rai gundul. Tamune akeh ra mok, Mas. Roh ora? Lah, piyayine repot. Roh ora? Mboten, Pak Andri roh ora? mboten. Ning mburi. Lah yo ngono lho. Nah, ngono, sing arep nudoi. Suwanten lho. Pancenipun nek kula mboten ngertos biasanipun Mas kula ingkang ngertos. Oh, kuwi luwih Dadi nek ning ngarep Nah. ora ngerti kudune ning Iya, Neng mburi aja cemongol-congol ngono. Weh, aku ora ngerti kok, Mas. Lho, ora roh kok ning ngarep kowe. Lho lho. Lah kudune Mburi. Oh, Dik lah, yo mburi ngono. dik, ora ngerti neng mburi, ndak Nyrimpeti nyrimpeti. aja nyrimpeti, nek ora roh ya pancen kudu ngerti. Sik, Mas. Lah sampean kok mubeng ning mburiku ya, An. Aku ya ora ngerti ya. Halah. Padha ae ndadak mbleset kowe. Sing baku Nggih, Pak. saged dipun tulat dipun contoh, jangan melihat Pak Yudi sakniki. Betul. Nek kados pundi berpuluh-puluh tahun anggenipun berjuang wonten Malaysia, dodolan tahu, dodolan tempe, Pak Andri. akhire iso sukses, nggih syukuran nyenengke piyai kathah. Pak Andri mbiyen teng Malaysia menika ya dodol tempe, dodol tahu, Nah. karo ngopeni Upin Ipin menika. Wah, Kowe tak tonjol. Wong nyambut gawe kok omongane ting clemot ki lho. Ah, iya Lho, toh. paling tidak ki Pak Pak Andri ora sombong ya ora pamer saiki mergo wis sugih. Leres. Ning ora rumangsa sugih, ning eling nalika mbiyen prosese iso sugih. Ora rumangsa duwe, ning eling karo wong sing ora Ora duwe. Ora rumangsa kondang mergo piyayine mbiyen ya eling-eling sebelum dikenal beliaunya juga berangkat dari bawah. Dari nol. Nggih, Mas. Ki lho. Dadi Pak Andre iki perlu dicontoh kaya sampean ki dalam membina rumah tangga dididik diarahkan bojomu dilungguhke. Apa bojoku lempoh piye tak linggone? Wah, bojoku iso lingguh dhewe tak linggone gendeng jane iki. Ngene lho maksude, sampean iki lak Lah, bojoku iso lingguh dhewe lho, Pak Cahyo. Kok tak linggone apa pas aku bojoku stroke piye kamu? Kayak Mas Andre, Bapak Andre sama Ibu, kebahagiaan selalu dibagi dengan keluarga besar. Loro. Bojomu ki nek perlu ditokke tur diseneng-seneng. Lu pas aku bojoku iki marmut piye kok cetokne. Yo kan bendina iki metu dhewe kok dadak. Ngene lho, Mas, tegese iki jenengan lak dadi kepala rumah tangga. Eh, itu. Iya, Pak. Kagungan garwa. Beda. Ora iso apa-apa, ora iso mendidik putra tanpa ada seorang istri. Betul. Mula bojo wadon sing apik kudu sampeyan hormati ngono. Loh, menurut kamu gendera piye dihormati? Bojo dihormati kok gendera. Maksudnya Pak Andre selalu memuliakan istrinya, Lah alah. selalu membahagiakan Loh, alah. istrinya. Lek perkara mulyakne perkara membahagiakan nun lho, Pak. Terus? Bojone Pak Andre karo bojoku pedhot, Mas. Lho lho. Aku lek mulyakne bojoku iki ora luweh-luweh lho, Bos. Masya Allah. Nyambut gawe kula ben bengi, ya mek tak nggo mulyakne bojoku. Karena saya mempunyai moto bahwasanya happy wife, happy life. Waduh. Bahagiakan istrimu, keluargamu akan hidupmu akan bahagia. Nah, lho kene mboten, Bos? Leres, leres. Berarti kula niku lek membahagiakan bojoku, los. Wah, iya. Loh, bojomu lho. Saestu lho, Pak. Tenan no. Pak Eko, anu Pak Cahyo. Eko Kuntadi. Ayo. Pak Cahyo. Aku aku Saiki nek nyambut gawe kok aja dadi tunggu brok no nyapa to. Ngeten lho, Pak Cahyo. Nah, Ayo. Iki nek asli kowe iki lambe iki nek sadurunge ngomong. Sik ta marai Kowe kuwi. Pikirane ditata sik. Kowe kenyeh nyambut, kenyeh nyambut jane iki. Nuturi aku iki. Lho, ora kok nuturi. Mas Cahyo, Apa? Bojo niku selalu saya bahagiakan. Nun sewu, lek trimo kelasé Pak Andri lho. Nggih. Tak delok mau garwane ya. Nggih. Emas-emasan paling mek sing digawe mek papat telu. Leres. Bojo kula niku saya bahagiakan, kula tukokne emas. Niki kok nggone ngriki sampai bek kok lengen, Pak. Sangka tresnamu ning bojo. Kiwa tengen bek, Pak. Ya bek, wong tangane bojone iki lek endek ngene to. Rumangsamu mentok kowe. Cangkemmu. Apa nek bojoku tangan ndek ngene rumangsamu bebek itu. Oh no. Suweng niku entek bek, kuping niku entek bolongane, Pak. Masya Allah. Masa. Loh, saestu, Mas. Loh, karena saya punya moto bahwasanya saya bahagiakan istri saya. Iya. Kalung, kalung. Loh, kalung niku kula niku lho. Bojo kula kalung niku kula tukokne sing 3 kilo, Pak. Kuwi ya emas kuwi. Lho, emas no, Pak. Masya Allah. Lho, nyambut gawe kula nggo bojo kula lho, Pak Cahyo. Binggel, binggel. Binggel ngetek bek ngetek kolakang, Pak. Melaku sampai ngeten bojo kula niku. Saking beke emas niku. Piye? Loh, kok piye napa to? Yo bek ngetek kok iki. Kuwi ora umum kaya ngono kuwi. Lho, saking tresno kula, ali-ali ngantek kentekan driji, Pak. Sikil niku 10 ya bek, tangan 10 ya bek. Ali-ali to. Ali-ali tok. Kowe ora ngerti to? Napa? Nuwun sewu. Sing jenenge tresnani bojo wedok ki oleh, kuwi apik. Lho lah nggih. Kuwi mulia. Mulia, Pak. Ning carane sampean kleru. Lah, napa kok kleru? Nun sewu, jamane saiki wis beda. Pripun? Zaman saiki iki akeh kejahatan. Sampean mameri wujude gelang, ali-ali, gondel, kalung nganti 3 kilo. Mongko bojo sampean tinggal tanggapan rene. Lek ngomah engko nganti kebobol maling, rampok, jambret, njur piye lelakone bojo? Akhire kula dol kabeh niku. Akhire niku gelang kula dol, binggel kula dol, suweng kula dol, Pak Lah, Cahyo. terus nek pengen Mergo kula eling dawuh jenengan, kejahatan itu terjadi bukan karena niatnya, tapi karena penyebabnya. Dan kesempatannya. Kesempatannya. Akhirnya gelang kula cepot kula dol, suweng kula dol, ben ora dijambret. Akhirnya kula tukokne mas-masan, mboten dekek kula kuping, kalung utawa teng gelang teng sikil, Pak. Antam, antam. Mboten. Lah apa? Kula tukokne untu mas, Mas. Ya ora Loh, lumrah. Lumrah no. Mergo kejahatan itu terjadi. Jenengan tau tumon teng ngene berita kriminal, enten rampok ngowok-ngowok cangkem kan aman ra ya? Ora enek. Ora enek, Pak. Aman. Dadi Lho, bojomu berarti ya sumeh no. Lho, sumeh no, Mas saya. Sik to. Nek ning tangan gelang pamer penak, kalung klambenan dasaran ketok, suweng mloho. Lah, nek untu terus mbok citak dadi mas ki piye? Pamer lho. Nggih. Dadi anggere tangga kula liwat ngono tekok mesti. Arep neng ndi yu? Ngene. Meringis terus bojoku. Pamer nek untune mas, ngantek untune sing mriki kula kan nyepot kon kula merotol kabeh tak ganti mas, Pak. Nganti kaya ngono kuwi. Saestu. Tresno kula kalih bojo kula, Pak. Tresnomu berlebihan. Loh. Tresno ki kaya Mas Cahyo Alah, alah. Karo garwane Mbak Kesi. Alah, alah. Seia sekata, senasib, serumpun, sepenanggungan. Dalang kondang laris ngantek bojone ra gawe kalung lak ngisin-ngisin iki. Eh? Iki berarti kurang cinta jenengan, Pak. Kok ki cara dadi lho, ki cara dadi bojoku ya, Mas. Karena prinsipnya ki sak madya. Alah alah, iki ora sak madya, mergo sentek dienggo munggah haji dek iki. Lah wong ki dhuwit turah kok, Mas. Eleh, turah lah budale, tapi lah sangune lah ya ora enek. Ya apa ora? Ra Lho, ki lek terus lho. Delokan, lho. Kalung kabeh lho. Apa tante mon? Bojone dalang ora gawe kalung lho. Ki disoting. Sik to, sampean ora ngerti. Lho, iki Sing lho, Sil. jenenge wong wadon keindahannya bukan terletak karena pada busana, pada mas-masan, namun di dalam hati yang mulia. Kuwi omongane wong lanang. Ning keindahane wong wedok lek jarene wong wedok ki mas-masan, Mas Cahyo. Lho. Ayo. Lah gini kowe dijaluki mas kok meneng ae. Lho ya menang loh, karena ada pepatah diam adalah emas. Loh. Bojoku yang njaluk aku, "Mas, tukokno mas." Aku mesti Oh, dia adalah diam emas. Adalah emas. Eh. Lho ki nuwun sewu lho. Iki cara mbiyen dadi bojoku, tak tukokne mas-masan, Mas. Loh, kok sik to? Bu Kesi iki nadyan ora ngagem mas-masan, ning rasane ikhlas lahir batin kebak rasa syukur. Ya ngono to, Bu Kesi? Cocok. Matur. Jajal. Iki Nah. seksi. Loh. Sampeyan lek ora gelo to ora nganggo mas-masan ra tak paringi wujude sandangan. Jajal sampean jawab, jujur. Ngantek ra jujur, Ikhlas, tenan. Jujur, nggih ikhlas kula. Enggak lah kepepet. Rungokno kupingmu. Kepepet. Kok kepepet piye to? Lah mbok pentelingi kok. Kowe ora ngerti tujuane sik, rungokke dhisik. Wis to. Kudu enek mas-masan. Pripun, Mas? Wong wedok ki saiki mas-masan, skincare ki penting, Mas Cahyo. Lho iya no. Paling tidak pangapunten, Mas. Pripun? Kaya dalu niki Pak Andri sama garwanya. Ini membangun sebuah pernikahan itu apa? Mengingat bahwa jejak rekosone rumiyin. Mula wong ki nek timba mulya ya kudu eling rekosone. Mula Mbak Kesi sama Mas Cahyo itu karena dulu soro bareng, urip bareng, penak ya bareng. Justru mbiyen soro saiki penak kudu dipenakne, Mas. Loh. Rumah tangga yang tentrem kuwi bukan karena rumah tangga yang tidak ada masalah. Terus? Tapi rumah tangga sing tentrem itu rumah tangga sing dua-duanya selalu ada masalah, selalu mempertimbangkan musyawarah untuk menyelesaikan masalah. Loh, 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 loh. Lah kene bojomu bendina Loh. nuntut kowe terus. Bojoku selalu tak beri surprise. Loh, loh. Kejutan, Pak. Eh. Loh, Pamane piye? ndek ini tak wehi kejutan mah mlebu rumah sakit. Lah masalahnya apa? Pas turu to, roke tak leboni mercon kaget, lah kok mlebu rumah sakit dhek. Wah ya ngapur ya kebledosan nak kemritik to kuwi. Gundulmu ya. Mangsane iki lho. Dadi tembunge syukur, Mas. Nggih, leres. Ngerti syukur mboten sampean? Syukur ki barbershop. Lho. Kok barbershop pripun to? Syukur. Kayak cukur. Wah, kupinge amandel kok bocah iki. Cukur iki lek gatel kae lho. Kukur. Kukur. Bar munggah haji malah kopok lho susu iki. Kowe ra sembrono lho. Iki arep kepiye-kepiye saiki titelnya wis beda lho. Apa? Haji Ki Cahyo Kuntadi Bu Hajah Sukesi. Apa lek haji ki wis bangga kowe? Lho. Lah tapi kan karomahe apik. Ki ngomong lho, urung mesti lek haji ki bangga aja mesti. Lah kepiye kuwi? Kowe ro pati ra. Nyapa? Haji ke. Nyatane yo entek piro santrine. Ora kuwi. Terus lho, paling ora iki ada kebanggaan, ada rasa syukur, jangkepi rukun Islam kabeh wis ditindakake bar iki kali golek sangu. Lah, Nah, kuwi lho. ngono kuwi. Lah. Berarti kali Berarti bengi iki golek sangu sampean. Lho, sangu tegese slamet donya nganti akhir ngono lho. Lah, iya. Berarti kan golek sangu berarti bengi niki tanggapan golek sangu. Lho, awake dhewe aja munafik. Nganti aku nuwun sewu sawengi lungguh ning kene iki lak ya nyandi parane golek sangu nggih nyukupi kebutuhane keluarga. Lah kuwi lho. Jenengan dhewe iki munggah haji. Haji, Pun tutuk, tutuk, pun nemu katentreman, sampun. Nyedekne marang Gusti Allah. Heeh. Saniki kula tekok. Pripun? Gusti Allah niku manggone teng pundi? Kowe kok entek-entekne njur mojoke rono to, Mas? Ora Aku ora. urung tau ngaji bab kuwi aku, Mas. Saniki kula tekok. Jenengan tresno karo Mbak Kesi mergo napa? Napa? Ya ayu rupane ayu. Tresno omah mergo napa? Mergo endah, gedhong magrong-magrong, Tresno mobil mergo napa? Mewah, penak ditumpaki. Berarti menggarisbawahi bojo mergo ayu, omah mergo megah, mobil mergo apik, saya bisa menggarisbawahi kabeh iki mergo wujud. Yen sampean ning donya tresno mergo wujud, piye carane tresnani Gusti Allah sing tanpa wujud sampean? Piye dik ngono lek Ora tresnani Gusti Allah piye? Piye sampean teko aku? Ah, Tidak ada bantuan. Piye? Golek slamet dhewe-dhewe ya, Mas. Awake dhewe kompak wong loro ki dijiro. Ora, aku sing diutang iki kok jiro piye? Aku sing diutang kok, Mas. Ora wani ta aku jiro. Wong dek ngiberan minta sik tak gawa. Bangsa. Lah nggih to. Bener, Lho sampean. nggih, Mas. Sing bener tresno Sik sik tegasno sik iki. Bahasamu tegasno. Lho iya. Iya. Ning donya ki aja tresno mergo wujud. Bener. Yen kowe kabeh nresnani ning donya ki mergo wujud, Iya. piye carane nresnani Gusti Allah sing tanpa wujud yen kowe nresnani samubarang ki mergo wujud? Sik, saiki genti kowe tak takoki. Pripun? Kowe tegese lak Lek tekok sing angel pisan, eman-eman utekku lek mikir, Mas. Oke, iya siap. Gur adu kecerdasan aku wani. Sampean lak tetep bekti marang Gusti Allah. Lho nggih lho. Ha. Sampean karo bojo tresno mboten? Tresno. Lek diceluk bojomu moro. Budal, moro. Budal. Karo anakmu tresno apa? Tresno, Mas. Yen diceluk Budal moro. karo wong tuamu tresno? Tresno banget. Yen diceluk Budal moro. karo Gusti Allah tresno? Tresno, Mas. Yen diceluk Aja sik to, Mas. Kok kene ya dia Mas saya eh. Iki lho aku seneng. Aku nek wis kegawa kene enteng. Ya ampun. Awal Mas ayo aja kuwi lho. Loh, itu bahasa. Lah lho gundulmu kuwi. Sampean wo tangklet niki to. Lah iya. Lah kan wis dijawab secara otentik. Lah iya wis bener. Lah saiki ditakoni Mas Cahyo kok bingung. Anu, engko lek aku budal sik, kowe karo sapa? Wis ya kowe. Sik ta logika aja ngalih. Kluthuk aja ngalih rene sik. Mau jare ngejak debat. Nyapa to Mas Ayo, nyapa nyapa. Aku wis kalah. Lah, botos dasmu lho malah. Aku wis kalah sak set ta mau. Lagi. Mergo aku ora ngerti dununge Pangeran. Sak set iki jane iki dalam apa badminton sama iki. Paribasane ngono. Aku kalah siji. Siji. Aku ganti takon. Nggih, Mas, nggih, Mas. Jenengan bekti kali Gusti Allah. Bekti, Mas. Heeh. Nggih. Karo bojo tresno. Tresno, Mas. Lek diceluk bojo. Moro Mas budal. Nah, Nggih. karo mara tuwa Tresno Mas. yen diceluk Ora budal wong moro aku mati kabeh sana Mas. kepruk karo wong tuamu. Lah lek wong tamu Sik urip to? Sik urip. Urip. Lek diceluk Moro. mara karo anakmu tresno. Tresno. Nah, lek diceluk Moro Mas. Budal. Ya, mara tuwa, wong tuwa, Oh. anak, bojo kuwi kok tresnani. Tresnani. Kira-kira luwih tresno ning keluarga apa ning Pangeran? Pangeran Mas Gusti Allah. Yen kowe diceluk karo keluarga wae mara, yen diceluk Pangeran kira-kira piye? Sik ta Mas Asus, sik ta Mas Mano. Aku Juli sik akeh Mas, akeh. Sik akeh. Utangku beri sik akeh, sik akeh iki. Aku Lho tegese kowe ora tresno karo Mas, Pangeran. Mas ayo tresno. Ora bekti karo Tresno, Tresno. Malah ngeden iki. Aku dulu kan dadi tanggane adikmu lho Mas, sumpah Masmu dadi Kowe iki mulut to. Wong kuwi mulutmu harimaumu. Iya, kenyeh-kenyeh. Jangan sampai kamu berbahasa dengan bicara yang gak jelas. Aku tibae pinter tenan mulai saka. Lah kene kudune ngono kuwi didelok piye to intisari dengan bahasa itu. Iya, Nek kowe wis diceluk karo sing gawe urip bener ngendikane Mas Cahyo. Emang ketok ya. Siapno nggon pikiranmu, siapno nggon atimu, siapno nggon ragamu. Ketoke sing siap pun niki Mas, sing siap niki kita. Nun sewu, aku ora mbelani klitik ki ora. Tuk, kluthuk. Ora kok mbelani adikmu ora. Aku lek nyapa? Nadyan kaya ngopo lan kepiye awake dhewe lak mati kapan ora ngerti. Ning paling ora mempersiapkan yen dipiji sewanci-wanci awake dhewe wis siaga lahir batine. Kuwi rahasia ilahi. Mbuh sing mangkat sampean dhisik apa aku sing keri, apa aku keri sampean sing dhisik aku ya ora ngerti. Anu sik to, kok aku dhisik to Mas Ayo. Sampean karo aku ki lho ketoke dhisik iki. Oh, mergo abot pikirane iki. Ora, Pak. Nun pangapunten, nun pangapunten. Piye? Nek ngomongke babakan nafas, niku teng kene dalil lak wonten. Lah iki. Kulo nafsi dail qatul maut, sing kedunungan napas kuwi bakale kajemput maut. Leres. Arep awake dhewe maju ngarep, mundur mburi, noleo ngiwa, ngoleo nengen, nek wis kuwi ginaris, wong ora ngerti, Mas. Mula apike menungso kuwi wajibe mengangkat tangan biar sisanya Allah yang turun tangan. Nah. Wong kuwi aja rumangsa bener yen duwe salah. Ning kowe rumangsa bener yen kowe ora salah. Dadi wong kudu duwe tatanan ngono kuwi. Mula kowe diwenehi mripat ora kok putih tok, ana irenge. Iki karena kelebihane sing gawe urip. Jajal nek matamu putih kabeh. Poso nyawang. Poso nyawang nggih mboten? Nggih. Anugerah. Nggo contoh mbok matamu dhewe. Lho mataku nyapa mataku ora melu-melu lho. Ini adalah anugerah. Ya tapi kata-kata matamu ya. Liyane mata. Kuping-kuping umpamane. Umpama kowe iki bersyukur kuping ya diwenehi kiwa tengen. Jajal nek mlumpuk ning dhuwur ndas. Lho kok tok jeger pitik. Nah iya, irung ya apik bangir. Bolongane madhep ngisor, jajal nek ning dhuwur. Jajali. Ya. Lambe ya apik, miringe iso lurus. Jajal nek ngadeg ngene. Kuwi ya bersyukur. Ngapa? Iki dekek ning isor. Jajal iki dekek ning bathuk. Wah lucu kowe. Elek ta iki. Priya sing mbok katoki ndasmu. Mula yen babakan syukur kuwi nyontoh karo Pak Yudi Lah kuwi. niki Oh, coba. Entuk nikmat saka Pengiran, anugerah saka Gusti, ora dinikmati secara pribadi, ning dilembarke marang warga masyarakat, disenengake. Kamisrana ya kuwi dana rasa panglipur budaya kang endah. Mulane asmane Pak Andri bengi iki iso diarani syukuran entuk rejeki. Mula didongake kabeh slamet adoh bilahi. Amin. Insyaallah Gusti tansah maringi rejeki barokah, insyaallah turah iso munggah kaji. Amin. Nimbali Mas Cahyo Kuntadi Kuntadi. sing lagi wae kondur saka tanah suci, saiki titele Bapak Haji. Lho, garwane Bu Hajah Sukesi. Ya iki. Mantune Mbah Wagimi. Ayo. Bapak Giman. Wah, kok Wagimi kuwi? Sampeyan salahne lho, Mas. Isih dijangkepi Niken Salindri. Bocahe ya saiki wis saya gedhi, saya cantik sekali. Kene sing pojok kok ora mbok singgel, kok lak lara ati. Mergo iki mbiyen tau tak pacari. Bocah kok kendel. Kula ben jangkep, Gus. Nggih. Ben jangkep. Lah kangge ngurmati Nggih. gandeng menika sowan wonten Tulungagung. Wonten karya besar saking swargi Mbah Bagio. Loh. Lah, nggih. Mbah Coba kaya apa nyuwun karo Mbak Uun Febriandari sing Loh. saka Madiun. Lah nggih. Mbak Uun tumut to niki? Ini, Dok. Monggo jumeneng Mbak Uun Febriandari. Panas-panas mlaku ora nggawa payung, srandale Surabaya geger ngungsi nang Madiun, Madiun Jakarta. Niki satu kebanggaan. Mas saged. Arep diomongke prihatin ya prihatin, diomongke kudu semangat ya semangat. Dengan infrastruktur pembangunan Napa? infrastruktur. Infrastruktur. Nah, pembangunan Tulungagung sudah mulai ada pembenahan. Mula rawe Bapak Bupati, Bapak PLT, Bapak Haji Ahmad Ahmad Barudin. Barudin, insya Allah bisa meneruskan tongkat estafet dalam pembangunan kepemerintahan Kabupaten Tulungagung. Nggih. Ya, Halo, Dok, ini, Pak. Dok. Pak Barudin, saya Bapak selalu Pak. Erlangga. Ya. Dan saya terima kasih Pak Barudin. Setelah Bapak Barudin itu menjadi PLT, saya memohon kepada beliaunya, istri saya minta pekerjaan dan alhamdulillah sudah diberi pekerjaan oleh Pak Barudin. Masya Allah. Terima kasih, Di Pak. ACC, Mas. Di ACC langsung. Nek Jadi gone pegawai pemerintah, Pak. menjadi Wakatibda, Pak. Terima kasih, Pak. Wah, wakil kepala kuwi. Wakil Kepala Penitipan Sepeda teng kene kantor kabupaten menika. Mbok ngomong tukang parkir ngono ngapa to? Grade-nya itu biar Grade-nya beda, paling ora gajine lah ya dhewe-dhewe kok iso. Bayarane bojoku sak wulan nyambut gawe 75 yuta. Oh. Lah wong kowe ndagel sewengi paling ya kurang lho kok dadak. Lah bojoku karo nyolong helm. Oh, ngawur wae lho. Mbak Uun iki ayo. Pripun, Mas? Keuangan kalian jenengan kula. Dah. Mosok ta? Saestu keuangan. Aku ki ya ora lho. Oh, alah, mengko tak cipok mborok mengko. Bosok ora. Ana sing cemburu kok sampean nek karo aku. Gak. Tenan. Makane Eh, Mbak Uun iki kan. Jangan iki ora saya tuwa ning saya nom ngene Mbak Uun kan. Eh, kuwi karena saiki kemajuan teknologi, bojomu ki nek wis tuwek, kae nggon kulite kae nek kowe duwe dhuwit mbok dioprasekke tarik. Wis, tarik benang wis. Nah, Bojoku ndek wingi tarik benang ki nun sewu. Secara umur itu kan nun sewu Pak Cahyo. Nggih. Begitu 5 tahun kan kulit keriput toh. Bojo kula kula gonting Karang Menjangan teng Surabaya niku tarik benang Pak. Dadi kulitnya niku keriput, niki dibeset, niki ditarik Pak. Seret gitu toh. Oh, jadi kulit wajah ditarik ke belakang. Tarik. Dadi kenceng Kenceng cantik. melih. Nggih. 5 tahun kisut neh kula goting Surabaya neh, niki dibeset neh, tarik Tarik. melih, siset melih. 5 tahun kendor meneh. Tarik melih. 5 tahun Alhamdulillah kendor meneh. Tarik melih niku genep dek wingi pun ping 7 Pak. Kula tarik ngeten lah kok sakniki udele pindah teng mriki to. Gilane itu kok ora. Sing penting nggonmu aja mbok tarik. Bahaya. Ngene malah kaya piccolo. Ya Un ngaturake lagu Rengu. Ayo. Nah, Nggih, iki, karyane Pak Balik kula. Wongso Subagio Nggih, mugi swarga langgeng. Kalih glak kalih Pak niku jan. Nyang ndi to aku kon maju jlungup Wis iki. kene kene kene. Sindene saiki milenial kok, Mas. Piye? HP ra telat kok. Sinden ki arepe nyinden HP, arep dandan HP, budal mlebu bis HP, mudhun kok bis HP, turu HP, arisan HP, ning pasar HP, ning jeding HP. Gumunku mek siji lho. Apa? Angger nyinden live TikTok, live YouTube. Ngono ki nek adus mbok sekali-sekali live streaming ngono. Loh, bojoku wis kok. Oh, TikTok ah, lagi mandi, guys. Ngono. Lah kok sing ndelok mek Mbah Wondo tok. Lah iya. Caitan iki lho. Ya malah kena monping, malah kena hukuman ning TikTok. Mbak Un. Ya, Mbak Un, diaturake lajeng ya, Mbak. Lajeng Nggih. Bawa napa langsung? Langgam rengung. Langsung Oke. kemawon. Mbah dan Mbak Un itu. Mangga. Sejak keton rangu wonten apa niku dene sampun dangu dikokok ngoten sakniki jur benten napa pancen sampun bosen ing mangko prasetyaku nadyan geger walik watu mboten badhe nglintu nanging nyatane keduwe mburine apa ya dene jodone bebasan saupama kaya ngenteni kumambanging sila langit dadine rontang ranting kaya dijajuwing wekasan kontrak gentring ana kang wis nalagan angumbar katresnan ora mikir Angkat, Mas. kebahagiaan balik sur aku wis kadung kasuru atiku mung tansah rengung. Yo. Sejak keton rangu wonten apa niku dene sampun dangu dikokok ngoten sakniki jur benten napa pancen sampun bosen. Sembah nuwun Mbak Uun. Ugi anu Mas, kula ngaturake panuwun dumateng juru ladi. Nggih. Nuwun sewu menika ibu ingkang paring wujudipun unjukan. Keluarga besar Mboten sembarangan lho niku. Tegese priyayi sing ngerti kali filsafat hidup. Kok saged? Sebabe napa kok kula diparingi toya? Sebab? Mergo filsafate wong urip niku ngibarate mung mampir ngombe. Ngombe. Lah ngono kuwi. Lho, wong Donya iki bukan tempat tinggal, namun tempat yang akan ditinggalkan. Nggih. Kula setuju. Rene tak dudahi rene. Rene. Kudu dieling-eling. Pinter men sampeyan. Dadi kabeh kuwi Apa ya, Kak? karek lumakune menungso dhewe dhewe. Kowe arep kepengin penak uripmu, ayem uripmu, kowe kudu ngerti apa sing dadi niat lan karepmu. Ya. Nek kowe ora pengin dijiwit aja Jiwit sok. liyane. Kuwi. Nek kowe ora kepengin dilarani, Aja nglarani liyane. Lah, mergo wong urip kuwi lak mung paribasan mampir. Hampir ngombe. Nah, ngono. Jadi, Nah, iki lho nggih to, Mas. Nggih, leres. Dijumbuhke. Ya. Leres nggih. Wong kuwi kudu eling dene eling. Eling-eling. Nek dijiwit krasa lara Aja jiwit liyane. Ora, aku. Mergo awake dhewe kuwi tumumpang ana ing Ibu Pertiwi kudu ngati-ngati. Ngati-ngati, ya, nggih. Sing diarani menungsa Menus-menus akeh dosa. mergo wong urip mung mampir. Hampir ngombe. Ngono dadi dieling-eling to, Mas. Dadi karo ndagel ya enek filsafate. Betul, Mas, ya, betul. Heeh. Wong kuwi tutwuri. Handayani, Handayani. Jerbasuki. Mawa biya, mawa biya. Cek ketitik. Allah ketara. Mergo wong urip mung mampir. Ngombe. Nah, lak penak to Mas ngeten Leres iki ngoten lho. niku. Dadi kowe karo aku aja jotos jinotos. Jotos. Aja jejeg-jejegan. Jejeg-jejegan iku. Nek iso kuwi awake dhewe kudu saling melengkapi. Ya. Mergo nek kowe lara, aku lara. Masa ya? Mergo awake dhewe paribasan mung mampir. Lempoken, lempoken. Iki lho sik akeh iki lho iki diparingi iki lho. Cap baj. Nah, Sehat lho, wi. Nggih, larutan penyegar cap bajul menika. Badak iki lho. Badak iki lha kowe kan koyo bajul kowe. Kok mesti nyalahke kancane. Nggih. Ngono iki lho. Nggih. Men saya genep, saya jangkep. Nah, jenengan tak setelke karo Lho. Niken Salindri. Lho nek kula ki manut pimpinan to. Nah, nggih, ngoten Ngoten nggih. lho. Sing diantu-antu, sing dianti-anti karo piyai semene mbane. Lah, Ayo. bocah niki diaturi niki jan longgor to, Mas. Longgor pripun? Niki gedhe rung wayahe. Ning bocah sakniki ale bocah riyen benten. Bentene. Nek rumiyin niku lak nun sewu proses dalam kedewasaannya itu suwe banget, Mas. Sakniki karena konsumsi makanan niku wah rena-rena. Dadi nutrisine bocah niku perkembangannya cepet. Nggih, Kula leres. jaman biyen akeh sing bocah kena stunting. Sakniki pun mboten enten. Mergo gizine wis terpenuhi. Terpenuhi ngoten lho. Susu terpenuhi. Leres. Anake niki yo wah bahaya, Mas. Sehat toh? Awake cilik. Kok iso anake dagelan laris Piye toh? kondang? Anake cilik kurang gizi. Kurang gizi gundulmu. Bendina mangan MBG yo kurang gizi gundul. Kudune susu itu menunjang. Mantan tukang sapi dhewe bojoku. Loh, Anakku ngombe susu ora kalengan, langsung tak tukoni sapi. Loh, piye Jadi kuwi? begitu ngelakno langsung ngencot. Mbok kon nyedot dhewe. Aku nyedot dhewe lah iki kleru. Piye kuwi? Baru dincot ra metu susune. Oh ya pas entek. Tak tukoni sapi lanang kok, Pak. Malah diselentak lek kuwi.